Ngaturaken pujalan puji maring Gusti Kang Suci. Nenuhun yang magung mugi angsal pitulung, mugi angsal barokah, angsal barokah. Saking kula separe kanca nyuwun agung pangapunten nyuwun jembar pangapura. Senimanan seniwati manunggal budaya seni, warisan sing para wali, warisan sing nenek moyang. Saumur beli bakal ilang, saumur beli bakal sirna. Ngelestariakan kabudayaan wayang, sedaya sami ngormati sedaya, sedaya sami kumpul, sedaya sami nyakseni. Alam lahir yen kula kudu sepi ning segala, ning segala tindak tanduk sing teliti lan hati-hati.
pada lagu lampane yen ringan sama dijinjing yen berat sama dipikul gotong royong masak uyunan si asas si asih barang sesama sesepuh sedaya sami menghormati sedaya sami nyakseni. Bismillahirrahmanirrahim. Sun am mimiti bukan yang kenda nyun karo maing Gusti Pangeran Panggung lan uga nyun karo maing kruhun wonten dhateng dusun Jati Sawit Lor kula beber layar sintingan kanan sintingan kiri dipun nangkit dening Kinata Prawa wonten sastra para pujangga jejuluking Brahmakawi Eka Adi Dasapurwa Eka Marang Sawiji Adi Lunui Dasa 10 Purwa namaning kawitanipun sengaja siang niki kula gelaraken wonten dhateng petapan Gunung Tempur malah kesepataken panjang punjung ukir pasir Lok Jinawi panjang dawat cature punjung dhuwur kawibawane pasiraning samudra ukir pagunungan Lok Jinawi Lok Dada ingkang surat tinandur ginaweh nura ingkang surat tinuku ketingal rakyat mboten kirang sandang lan pangan ketingal tentrem ayem samya gegaya panjang kunjung kemari Palong Jinawi raya desi boten kirang sangat kawan pangan gawe syukur di raya gawe makmur gawe syukur gawe malah sinten ketinggal selenggaing pandita sabdaning nyata resi kang sugih pengerti wiku punjuling ilmu begawan kang nyukani pendoman ketinggal selenggaipun sang begawan besawarna eca mujatan nangling ketinggal wonten sedugining sema punggawa kang gagah perkasa kesawangipun sinten kang dados sema wau niki putra Pelawangan Raden Langlang Buana Gatotkaca ngegong putraning Pangguru Pandhawa Bima Bratasena kang sampun son dhateng ngarsaning sang begawan Besawarna sarawipun sema
ketinggal mangklung janggane kuncup astane rekep panggeng sile malalir kon jama ing pertala ngentosi daweh sang begawan lesaksana dereng godar pangandikaning sang begawan kasilir maring sigra mangso sigra glis mangso maju gendinganipun sigra milir kamelane lamat-lamat hingga bandawang kesilir kenang angin kumpang mikir lakunin badan alus sadi nani mamaku sarang mimi kowe keding sing ditembangi sarang sesepoe keding bapak panitia sampun lali masalah wase salam kangen mamaku mimiku keding sing ditembangi bapak panitia sesepuh keding ngajailok di galang lamun ngaturaken salam kenal ngaturaken wilujeng tepang kerukir gambar waktu welan pisang makanya kaca senajan nilai mungkin ning batin tetap ngakui oh mamaku jati sakit lor mimiku eman saya salah wase semenam tua tanggung jaluk apa diturut mangsa burung dilayari mangsawan dia mamaku mimiku bapak panitia geding sarang sesepuh jati sawit telur dinangkane sing diterangi dereng godar pangandikaning sang begawan ketinggal wonten dateng petapan gunung Tempuru ketinggal benten kari seprentos kadya Badra Erawan Badra namaning wulan Erawa mendung wujude kadesulan ketutup maring mendung ketinggal surem pribawae lirka dia wulan ketutup mendung suram-suram suram mapri bawae halus surem kayak pengecrek kawadar sabdanipun sang begawan kepireng manis arum suwantu aduh kesawang maring panca indraisun
isun lagi enak mujatan nangling ana setekaning tamu Punggawa gagah perkasa kesawan katuran serawumu Punggawa mamaku patani derek sing ditembangi sareng ibuku uci gede ngaturaken matur kesuwun durung tek sanggrama gancang tak priksa Punggawa sing endi sapa jenenganmu Jermojok tampal harapan sowan ning ngarsanisun apa maksud lan tujuane tampanana puja pangestunisun Punggawa kang kesawang gagah perkasa mamaku milikku gede minangkene sing ditembangi sareng sesepuh jati sabit korek geding bapak panitia geding milikku mamaku patoni matur kesun aduh kula tampi yang panjenengan bagekaken kula kulit sungking mas taka kuda mugi dados keselamatan ing kula soang sule unjuk sembah pangabaktus kula mugi ketampi ya tak terima sapa sejatine awak mujung Jermojok tambal harapan weruh ning tempat panggonan isun mana wong meduluran arep mega selawase mamaku mimiku sing ditembangi yen panjenengan dereng guling dateng kula kula selese putra Ngamarta putrane Rama Panggulu Pandawa Rama Bima Bratasena Raden Langlang Buana Gatotkaca ya. Berarti senduwe tamu kubli sembarangan turunane wong agung putra Bima Panggulu Pandawa Gatotkaca jenenganmu makaten inggih leres ya. tunggak jatining pesare yang nyandang asing kayang apa keciri bangsa wurung mulane Gatotkaca Jermojok tambal harapan teka ning tempat panggonan isun mungkin sing weruhi tujuannya apa lan maksudnya apa udah datang ya sebenarnya sekula hambat tugas datang Ramawa Prabu Dharma Kesuma lanuga Ramawa Nalendra Kresna oh dadi Gatotkaca tekam rene dikongkon Raja Ngamarta wamu Prabu Dharma Kesuma lanuga Kresna eling-eling mangkan eling-eling mumpung ning dunya eling mumpung ning dunya dikongkon apa kenang wamu Raja Ngamarta udah gak datang ya selesai sekula hamban tugas wau kengken nyun pamit kula kengken ampoyong wujudeng bale kencana sakedomas ya dadi awakmu diperintah wamu Prabu Dharma Kesuma kongkon tekaning tempat panggonan isun kongkon boyong bale kencana sakedomas arep kanggo apa Gatotkaca takdir beli kena dipungki kadar beli kena dipompang wong bener pasti ketemu
tembangi minangkane wong kang paling sayang dek mamaku mimiku sing dijaluk tekane waras ora tega ora tega liwatine Udika dateng yang rakyat Ngamarta satiki siwak nglampahi gunatani lan gagah nyawa ucapane Ramawa Prabu Darma Kesuma bejang ada kedodokan wujud yang balik kencana sakadoman dados tujuane kula kengken amboyong balik wonten dateng mriki. Oh, dadi rakyat Ngamarta lagi nglakoni gunatani lan gagah nyawa. melolong matamu nanang sakecap beri pisan ucap bagus tujuan yang Raja Ngamarta Prabu Darma Kesuma ngangkat rakyate kongkon ngelakoni gunatani lan gagah nyawa supaya aja kurang sandang lan pangan nanging jare Prabu Darma Kesuma kudu kedodokan wujud yang balik Gatot Kaca makatan tinggi leres mengkono gaya bagus tujuannya Gatot Kaca tak izini mari isun balik kencana los oleh diboyong ning Ngamarta atur kesuhun gotong royong sauyunan gotong royong bebarengan gotong royong sauyunan gotong royong bebarengan yen ringan sama dijinjing yen berat sama dipikul sama dipikul siliasa siliasi siliasa siliasi bareng sesama barang-barang nafsu mantep kaduh rakane mah rakane sing ketempuan tumpang dureng ayu batur pada ambaing petapa ambaing petapan griyane watu putih griyane watu putih pandita kawusa kau sening jayang renem mojaraken
dening malah dadi dadeng semeru angsal sependuret pangandikaning sebegawan Besawarna ngaturaken sema kula lajengaken godar sabdanipun aduh Gatot Kaca bener temen ucapane wa murajang amarta Prabu Darma Kesuma yen rakyate lagi ngelakoni gunatan nilan gagah nyawa kudu kedodokan wujuding bale kencana sakadomas yen mengkonon tujuane bagus priben baisunnya bakal ngijini los bale kencana olih diboyong ning amarta apa maning kanggo tujuane bagus engko bakal kanggo pepujane rakyat Ngamarta matur kesuwun kaijenan eyang balik kencana kula boyong dateng Ngamarta mung eyang arep takon dingin apa sih sirening Gatot Kaca den perintah tekam rene Gatot Kaca ku anam bature apa bebeli akeh beli bature ku pantangane kula yen kaperintah boten kenging den kembari kula kiampekan kemawon dewek bae cu wanian kayak pengeduk mengkono nuga Gatot Kaca yen awakmu tekam rene orang gawa batur wis los eyang ngijini bale diboyong ning Ngamarta syarate Gatot Kaca balika mengkok mrene maning gawa batur gawa rewang nyong priben bae bale kencana beli mungkin keboyong wong siji wong loro sebeli-beline ya kuduk ana bature mboyong bale kencana mau dudu bae sun ngrendahaken ning Gatot Kaca sabari Gatot Kaca wis keceluk muluk kuwentar tangga negara dadi benteng Ngamarta wayang sing paling wanian kayak pengendang aja maning wong gede tua senajan bocah cilik gak paham gak wayang Gatot Kaca wayang wanian wayang sing paling kuat nanging masalah boyong balik kencana beli mungkin kuat dewek kawan jadi los balik ke maning toli tekam rene gawa batur gawa rewang boyong balik mau yen makatan sumangga yang tapi sederenge kula wangsul kula pengen uning wujuding balik kencana sakadoma surmihin Gatot Kaca durung weruh inggih dereng uning wujuding bale wau wong durung weruh ya penasaran ya Pak durung weruh pengen weruh wis weruh pengen katon gapa wis katon toli pengen ngemek kayak penyelendem ku pengen ngemek penyelendem gapa wis ngemek toli pengen ngerasa yen mengkono nuga tujuane Gatot Kaca durung weruh wujud yang balik ayo bebarengan karo eyang nuju ning tempat balik kencana mau yen makaten matur kesuwun eyang sederenge kula wangsul pengen nguning wujud yang balik ayo bebarengan karo eyang nuju ning tempat yang balik
sendak sedukine dititeni satekaya masih sedukine dititeni oleh solan eso hari karin jabur Muturkan salam hormat mamaku sing ditembangi mamaku jati sawit lor mamaku patoni mimiku uji mamaku patoni mimiku ekedi minangkane sinyak sini mane wong medoloran sini jaluk kajalali mamaku patoni mimiku ekedi mimiku patoni sinyak seni Sing gede bot. ayo sare padang isu kaya katon besak loyonge tuh mamaku jati sawit lor mimiku yen bisa ngembe kelingan ngamalan perbuatan dunia borora karuan sebab uritan nukti ngomongnya batur mamaku mimiku cek di sendi tembangi bapak panitia kang yakseni sesepuh jati sawit lor eman mamaku eman oma doloran mimiku ekedi sampun ngalamun ibuku uji sesampune daramat ibuku uji ngaturaken matur kesuwun ibuku uji wong kang paling mantelek wong kang paling sayang dek ibuku uji la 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 sayang ibuku uji buku uji mamaku minangkene sing ditembangi mamaku patoni mamaku jati sawit lor ibuku uji dewek wong kang paling sayang dewek katut ibuku uji sing ditembangi mamaku patoni dewek mamaku patoni kang hormati kanggo
sapa? Kondring begawan besawarna seserengan kalian putra pelawangan Raden Langlang Bana Gatotkaca dugi dateng ngajengan balik kencana sakadomas ketinggal dateng Gatotkaca yen ngucap ning batine Gatotkaca tengaran balik kencana ku barang sih kayak konon-konon barang ya maklum hari Gatotkaca ku darah muda sesambune ningali balik kencana sakadomas kayak isun ya susah balik maning balik sanggup diboyong kiampek kawedhar sabdanipun sang begawan Gatotkaca yen awakmu durung ngawuri kang aran balik kencana lho barange kuwun kang diarani balik kencana sakadomas tulis sawise awakmu wis ngawruhi priwen ucapane eyang los balik mrene maning gawa rewang gawa batur kanggo boyong balik mau mampan eyang wis ngomong bling remeaken ning Gatotkaca balik mau aja disawang wis bodol Balik bodol ngeduk. beli mungkin kuat awakmu boyong balik dewek bae los mana balika mengko mrene maning gawa batur gawa rewang ya jakake ya wong selawe kungku ning jerone bae tapi teles Nisa pasunitip diri Nisa pasunyang sang raga Pokok cilik bae ah. Ibuku uji mamaku minang kade ibuku uji wong kang paling mandek mamaku jati sawit lor mamaku patoni mamaku patoni mamaku patoni mamaku patoni dede Jam dibanting-banting Tulung AF. pangapunten kula ya priwen Gatotkaca sasampune kula ningali balik kencana sakadomas sampun waspada kaya balik kencana wau kula sanggup kula boyong kiampek mangsa kuata senajan Gatotkaca wayang sing paling kuat tapi gak apa masalah boyong balik kencana beli mungkin kuat dewe toli wong beli kuat dipaksa ku blai mablai dewe aja jare eyang si wis los balik kabae gawa batur gawa rewang boyong balik mau boten eyang kula badhe cobi kemawon maksudnya Gatotkaca yen bale den noyong obah berarti kula sanggup boyong kiampek nang sawangsul yen bale den noyong boten obah kula boten sanggup boyong wau jadi tujuannya Gatotkaca badhe kula cobi bale kencana wau bakal kula oyong wong tua beli garap ngalang-alange mung bokat anak apa-apa eyang ya beli melu-melu sirene ngawak warep nyoba ya los sebab priben bae eyang wong wis tua ari wong wis tua ku akeh-akeh kekurangane yen maca surat beli nganggo kacamata ya beli kedeleng Ora katon.
toli gapa mlaku ketinggalan le batur. Oh, kesandungan bae. Ya maklum wong wis tua. Srene Gatot Kaca arep maksa ya wis. Los eyang ijini yen awakmu arep nyoba. Matur kesuwun eyang. Badhe kula cobi. Balik kencana bakal kula saged obah wau. Ya tak ijini iki. Keudanan keanginan ngau benewit serikaya bisa dan bisa kelingan bisa edan bisa kelingan bagian dari saksi penting di termakanya ibuku ciderek sing ditembangi mamaku jadi sawit lor mamaku patoni maka bayari gawe gagas masalah sesepuh jati sawit lor dewek pinangkan sing ditembangi sing dijaluk kajalali salawase dijalali masalah esuk nakir sarane kita sing ditakdir kudu ngeplasa esuk mikir sarane mikir sing dipikir biru masa